Ya, aku ini rawong ayu, ora lagu lene mik. Ibu nyawang abang ujung. Sing pundi? Gumun sing abang lho, gumun. Oh. Niku. Oh, sing ngarep niku. Lah. Niku Mas, niku cucu kok wayune kaya bedari. Batine kok enek widodari mudun nggone ngampel ngono ya. Iya, widodari bedari Durga. Lho. Bidadari to aja. Bedari kok. Bedari Durga ki pro ya sing buta niku. Jenengan ki kok. Ora, ora. Iki mau yo jauh begi. Pripun? Nek kono ucah cilik nuwange goleki jeruke loro. Lah kok sik gowo iki? Pak. Balekno jeruke cah. Jeruke iki mau yo tak maem. Kok yo masane dise sumpel iki mau piye? Iya ta. Pak Pri, jenengan sanang kene mriku sampun simetris napa dereng? Tapi ibu ingin, Mbak ingin. Cobi Mas iki. Sing ngene-ngene sik to. Niku Mbak anu Mas napa? Kula biasane nek jarian kula niku halus lho Mas. Halus. Dan niku cucuke jarian mentol tengah. Anu Pak Pri, menika niki wiru. Oh wiru. Wiru. Mosok ora tak tekuk to. Jajal nggih Pak Pri, niki kula akeh ningali Mas niki nek sing ndelok wong wedok kan lak padha mesti nek wong lanang kan lak pandangane berbeda. Nyuwun sewu Mas jenengan sawang keng mriku. Niki sampun simetris sampun padha napa mesle? Dereng. Heh? Dereng. Mesle? Mesle. Mesle ngipa apa nengen? Oh, mesle ngipa? Lah sita kresek, sita jeruk, jadinya gede ini rapodo. Jare masih kok mesle ngipa atau Pak Pri? Coba jadi dengan benak. Aku rawan. Entang toh Pak. Jam dulu ya. Menikah ini kesakit sewan wonten ngampel nge. Iya. Dalam ini pun Bapak Sinten. Bapak Siti. Bapak Siti. Ini Bapak Siti, yuk Jan. Jan. Ngedap edap-edapitan lah pripun kok ngedap 20 tahun kepungkur lho wis janji pokoknya anakku ragil iki cek cili cek SD wis SD so nek dadi manten nduk kowe tak tanggapi cekean cekean lah iya lah ndene kok cekean lah kupingmu iki waktu niki cekean oh cekean iya oh berarti Bapak Sidik niku nak anu nadar nggih menika Pak nadar pokoke so anakku sing ragil wi rabi kurang sesasi Pak Sidi ning alun-alun kono ning anu kandha kang gawa siter cokekan dhewe karo buke buke iso awake ne mantu ya cokekan iki lho buke tapi sampun kelakon nggih Pak Sidik nggih alhamdulillah Pak Sidik kalih Pak Sidi oh Sidi kalih Bu sinten to mbok minyake jenenge sapa to Bu Sumina, alhamdulillah tidak terdengar nggih Pak Ibu, mugi-mugi pada di pulgada damel tansah pinarengan sehat. Amin. Panjang yuswani pun lancar sekini pun Allah Pak Siti nyuwun donga muga-muga cucu endang wani sunat sinten cucu e aku yo gak sunat to Pak wong piantun estri jenengan iku kok yo aku ki ndungokne kok lho nggih mboten pas dungane jenengan lha jenengan Pak Siti mau Mas nopo kok lha cucuk samuino manuke sak manuke didelikne Pak jenengan ki dungane aku nggih mugi-mugi muga-muga ndang isi ngono lho Pak lha nyapa kok guyu iki heh ora percaya nek aku ki yo iso meteng heh tengono jajal ayo kegancangan aja kegancangan gimana lho eh udah oh duduk jangan pikir pegatan ya Allah ya menang rabi ini lho lah ya sak semploknya serana risiko ini ya petangnya aku naruh duduk aku tunggu ruas lho Mbak jangan alhamdulillah ayo kegancangan ayo ayo mangga aduh kutah kalau manggo lo maju ayo le tapi ngombe esik ngelak eh kene maju rene ngombe esik rapopo pemanasan dua manggo lo namanya siapa Aldi eh Aldi sing banter to le namanya Aldi eh Aldi Aldi Sela kelas piro Sel Loro, dok rene ae. Iki joget lagune apa? Apa? Penak sing penak. Yo njaluk apa? Penake apa? Yo butuhe sing penak. Ah, butuhe sing penak. Yo. Barokah abadi. Ya terserah. Sing iso dijogeti. Sing koplo. Segera ya. Heh? Iki wong ayu sing putri langsung mlebu ya iki makroman monggo dalem
Yo. Rungokno jambu alas iki le. Nah. Ayo yo. Ndak gema bundar bundar krasa penak gayar gayar. He. Ha e. Kelingan manis. Ayo yo. Ramah gemuyune gemuyune lan kasih lara kasih sayangi karepatiku bisa dadi bojo hey, yoi sayangi wis duwe bojo ayo ning hatiku aku kebaco tresno hop piye orang nafsu aku gitu. Lah kan we lah nafsu apa tak kon mangan aku, Mas? Wong tegur tak ajak joget lho. Heh? We jangan-jangan kelainan iki. Yo kelainan kok kowe lanang kok. We roh aku lanang kon ndi? Maju rene tak urus iki pokoke rene. Kok iso we muni ngaku roh aku lanang kon ndi? Lah kuwi ketok kuwi. Roh nek aku nguyuh ngadeg. Roh nek aku salin. Lah susumu ae sumpelen. Sumpelan? Oh, sumpelannya apa? Kain. Wong susu asli kok ini kok ya. Rene, iki engke Mbak Mia wis mesen. Awakmu joget arep disawer 50. Heh, lha wis ra gelem joget lho. Joget sik kene Mia. Nah. Sing loro, loro kabeh, loro kabeh. Nah. Ya ta iki ya. Ya loro ya karo siji iki siji, kowe 50. Oke. Tarik. Sayange wis tuwa. Iya le. Yo. Eh. Atiku aku kepengin jodres. Ya kowe ora ana. Dalam sa. Dalam sa. Rasane ati. Nanti aku ora melu duwe. Ayo iki piye romangsamu? Yo kesuwen kesel dibelokne kene gawe. Nah, wis didelokne kene joget sik. Aman iki pokoke. Mas, iki pemerkosaan ngene ya. Lah, mak susuku diowo-owo. Kok sik mempeng lanang ae joget nang sik. Ayo, tarik. Kowe yo joget to, kowe arep kowe gelem 50 apa mo? Iya. Heh? Iki bocah ki omong angel ketok. Iki alusan iki bocah halus iki. Dasar mengose buater le. Oh lho, piye to cagi? Ora iso bengok. Ya joget bareng ya. Tarik. Jambu alas kulite ijo sing dikakak mongat. Ayo yo joget sik. Ada semut durung ronda aja direbut. Hup mas, hup. Mas, susuku mesli keluwe tanggung jawab ya. Heh, tanggung jawab. Kok iso? Tanggung jawab, ini aku buka pakne susuku, heh. Hup, heh, buta cili. Mas, ya, ya Allah, ini aku operasi di Thailand loh mas. Kau usah bawa gua-gua kau yang ini. Susi jine mau di... Ayo ditentekne lagune kek joget kek mulih mlebu. Ayo. Ki urusanmu saiki jenengmu mau sapa jenengmu? Yo Di, yo. Ini Di. Kula tijen. Mani para kowe. Hei. Jupuk Di. Rambut jupuk tak go mulih. Ayo Di. Hidup semakin jadi cepat sedih bareng-bareng dilakoni ayo golek ana sing jambu manis rasane najan tilas tak enteni adine
Ayo wong ayu wis gegancangan iki. Ah, kowe wani wani jupuk apa ora? Ora wis. 50.000 nek gak mbok jupuk tak gawa mlebu lho. Gawa mlebu ngene kono jupuke. Eh yo gak iso njupuk yo ning kene. Ayo. Gajal Mas kene tangane. Heeh kene. Nah, di heh mestake demi 50.000 ora apa-apa ngomong-ngomong susune banci le. Nah, dirogo dirasakne le sisih ndi. Moyo gelem ngono lho. Kaya kono heh. Piye? Ngowok-ngowok kuwi. Yo ora apa-apa mong ngowok-ngowok nek di susuhe mbowo-mbowo ora apa-apa kaya. Kegancangane. Nggih, monggo mlebet. Wis yo kono le wis. Iki wis oleh, iki mau wis oleh. Pun penangsal sedaya. Oh, lho. Lah ya opo iku mau? 50.000 susuku diodol aja. Rene, iki digawa mlebu. Heh. Menika alhamdulillah Mbak Manten paling asma sinten mantenipun? Oh Mbak Ananda kali Mas Sofian. Nggih berbahagia selalu Mbak Ananda sakinah. Manten lanang utek to bar jamu metu. Mantene. Yo sing santai lho Mas, Mas Sofian. Heeh iki wis peteng kok kene kok ora ketok blas ngono Pak. Mas Sop. Sapian guyu ngono lho metentang mikir apa to jane iki? Iya. Wis lunas kabeh iki tenang ae. Ngapa mikir apa? Kaya Sopian ngengklong ngeket mau ngene ae. Wedi ora Pak. Wedi. Wedine ngene Pak, engko bengi geduk ora. Lah dhuwur se wedok. Nggih Mbak Ananda, Mas Sopian, sakinah mawaddah warahmah. Pikantuk momongane Kang Saleh, saleka Allahumma. Amin. Menika Pak Pri, matur panjenengan pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok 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 kok. Kayak kuwi ngempit to. Lu aku suarane kok kok kok.